Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang sami pinanggih. Nugroho miwah seh wilasaning Gusti mugi tansah kasariro dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pebanggian kalian kulawarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggolo ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jagenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Saksampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparmo ing dalu menika kulawarga ageng Wahyu Manggolo badhe nyegahaken cariyos pamundhutan. Cariyos humor ingkang mawi ira-irahan. Gagak Mataram utawi Jambul Kromo Yudo. Dalang sarta pendhapuk katindakaken Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakaken Dimas Eko Pranoto. Pangebrak katindakaken Bapak Suhardi Wondene Pranoto Pakliran. Ingkang dipun tindakaken Raka Masu kawin sakonco. Teknis so dekorasi katindakaken Bapa Sutarto ingkang dipun biyantu Dimas Jiji. Pranoto lampu tewi lekting dipun tindakaken Dimas Budiyono Batak. Pangrego Busono katindakaken Dimas Agus Wijanarko. Binarung umling Kyai Gong Somadularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo kanthi pangli ing Swarawati utawi pesinden ingkang dipun tindakaken Ibu Supariana. Pranoto Gending katindakaken Dimas Hadi Prayitno wondene Wiraswara dipun tindakaken Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari ingkang dipun tindakaken Adimas Ari Sembrul, Raka Mas Edi Watono Sarto, Adimas Udin Galdowo. Pagelaran sandiwara ketoprak Wahyu Manggolo dipun sengguyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Raka Mas Gentong Kawa-kawa. Iwondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Adegan sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Blambangan. Hadipati Dandang Walico ing dalu menika kaparagani Raka Mas Andi Prastio. Patih Dandang Pati katindakaken
Hadi Mas Beguk Wianto, Senopati Dandang Yudo Kawargani, Hadi Mas Bagus Wianto, Dewi Muninggar Katinda Geni Mas Dyah Maharani, Jayeng Mawarni Katinda Geni Mas Uut Sutriana, Iwun dene poro prajurit ngaramekaken poro seniman Bagus Wahyu Manggolo. Salajengipun gambaraken wonten ing Kasultanan Mataram. Sultan Agung Hanyokrokusumo Kabaragani Roko Mas Anom Suharyanto, Patih Sindurjo katindakan Bapak Begek Ari Warsito, Tumenggung Yudo Manggolo Kabaragani Adi Mas Bagong Sutrisno, wodene kumudan ningsih katindakan Mbak Ayu Sri Poncowati, hadekan salah jengipun gambaraken wonten ing Desa Waru Pak Kerto katindakan Bapak Ambeh Wahono, Kromo katindakan dening Cak Sendur, Sumarse kaparagane ini Mas Menik Widyawati, Juragan Gondo kaparagane dening Bapak Mogol, Jambul katindakan Adi Mas Rokim Sanjaya, Giman kaparagani Roko Mas Judek Prakoso, Brandal Gagak Ireng katindakan Adi Mas Abdul Sutopo, Brandal Singo Barong kaparagani Adi Mas Eko Pranoto, Singo Lorek kaparagani Adi Mas Abi Rojali, Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami, katindakaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendur, Adi Mas Rokim Sarto Bapak Mogol, Kadik Mbanipun ingin katindakan si Ciuk Arum Somplak, Kabiantu si Sowak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutrisno, menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika, kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo, anamung aturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Dun. Bye.
Gandang Yudha la padha one. Anggonmu ngaturake sembah bekti ndak tampa. Wong Pujo Hastuti kebak tampanan. Sangit anggen kula nampi ndadosaken teguh siwana kula. Aku ngersakake palapradira. Kepareng jo aturkan juga cepat. Iya. Anggen kula nindakaken pakarya. Kula wentah sedaya magangan tunggal. Ngenani toto olah beloroku. Iya. Sak menika tatas sarto trampil boten wonten ingkang jiwani. Senopati Gandang Yudha rumangsa bombong rasane atiku jalaran bareng panjeneng aku keprungu atur ira ora lirwo ing kewajiban kewajiban kang becik jelas nerekake timen tinulat pro kawula ana ing kadipaten Blambangan. Yes, taken down. Bali marang teng sira Kakang Patih Gandang Patih. Inggih kula Kanjeng Adipati Gandang Walicara. Kula nyuwun kados pundi anggenipun jenengan dipun kaliyan kewajiban. Sasampunipun panjenengan menika dados adipati wonten ing Kadipaten Blambangan. Sedaya kawula panjenengan menika boten wonten ingkang alok kasunyatanipun. Iya. Tentremipun kawula panjenengan, ayemipun kawula panjenengan menika sedaya cukup. Anggen panjenengan menika dados adipati wonten ing pucuking gunung mandhapipun parang pradesan minggah wonten ing Kutharaja. Kawula panjenengan menika mubra-mubra pindo linapurmatu. Boten kekirangan sandang utawi papan kaya. Jadi kadipaten Blambangan kang jumeneng hadipati mung panjenengan aku. Nggih. Nanging kabeh kewajiban tak sampirake marang sira. Nggih, matur nuwun. Siji sing tak rembug. Copot. Apa sebabe kok nganti pasewakali tak asuk kaki? Jalaran aku bakal ngetokake isin-isin yang atiku sing gubel. Kanjeng Adipati, kula menika gumun sanget. Ait menapa? Wiswane menika tasih dangu. Mboten kula sarat. Senopati prajurit menika nggih mumpun. Sejatosipun wonten wigatos menapa wonten sakjroning manah panjenengan? Monggo. Panjenengan wadharaken kemawon mbok menawi kula menika saged sabiyatu dumateng panjenengan. Kaya ngono. Inggih. Kalamun aku ing mangkone luput-luputake. Kalamun bener benerake. Nggih. Nggih. Nalika ana ing kasul Tanan Mataram. Ana kersane. Semban ana ing Mataram nanging pendak-pendak saben kuwi aku munjuk atur ana ngeso dalem kuwi tansah ditulis tansah dipun ina kaya-kaya aku anggon sendeku mari kelu kuwi ora ana ajine babar pisan mulo nganti wis ana telung ramban panjeneng aku ora sowan kuwi bener apa Ren? Kanjeng Adipati dan Dang Walejo. Yen pemanggih kula panjenengan menika leres. Ginane menapa panjenengan menika sowan wonten ing Mataram? Saben pendak pisuwara panjenengan menika tansah dipun cenges. Boten dipun anggap yen panjenengan menika saka guru wonten ing Mataram. Bener. Pramila Kanjeng Adipati. Yen panjenengan menika mboten suwan menika pas lan trep. Iki napa malih yen panjenengan menika asok glondong pengarem-arem pendak setahun sepisan wonten pun Mataram menika mboten wonten ginanipun. Menika cocok aturipun Gusti Patih. Mboten wonten ginanipun asok glondong pengarem-arem wonten Kasultanan Mataram. Penimbang dipun asok akan wonten ing Mataram becek kangge kas karyaning negari Kadipaten Blambangan
menawi sampun kata kangge mangun kutung blambangan kersane kutung blambangan sangsaya indah kados mengaten yen pancen kaya ngono ateges anggonku sowan ana ing Mataram ana ngesane Kanjeng Sultan kuwi ora ana gunane anggonku sendhek kumari kulo uga muspro lembara teng tanpa tata jalaran tinimbang aku setahun sepisan asok ulupeti ana ing Mataram teng prayogi kanggo mangun ana ing kadipaten Blambangan ya yen tak rasakake kuwi bener atur ira yen pancen nyumalek asku sinek-sinan bumi langit wiwit dina iki aku bali menawi
mekaten anggen kula boten sowan wonten ing Kasultanan Mataram wonten ngersanipun Kanjeng Sultan Handok Prakasumo dados panggalian. Pancen bener. Mergo ing mengkone kang disamar yen ngati dadi kemereneng kabeh para ahli pati pemancang. Ih, nuwun sewu, sadèrèngipun ngantos kula boten sowan. Nah tapi wajib untuk ing Mataram jalaran kula nembe lara. Waduh baik nggih. Mongko sawis sing aku munggah ana ing pendopo kabupaten Jambi. Iki ndak wawas sira iki. Tansah bingar kulatane uga bergas. Kaya-kaya ora ndarbeni nanggang sing lara dudu raga kula nanging sing lara menika ati kula. Cupi bang penggalih pendhas saben kula teng wajib wonten ing Kasultanan Mataram wonten ngersanipun Kanjeng Sultan Agung Hanyok Prakusumo. Pendak saben kula munjuk atur tansah dipun kiwaaken tansah dipun cetenges kula niki menungso gadahi rasa boten benten kalian duka menawi ngatek kula gadahi kapitayan pilih Kanjeng Sultan Agung Hanyok Prakasumo mending sampun nias dumateng kula matonaken dumateng kula sak temah kula boten sowan malah kapura kula balelo. Nyanyian dipati Gajah Mada ribut gumun setahun jembleng serentet karena aku midang tadi kabeng kandamu yang engkau bali bisa bakal bali lo sokoy Kasultanan Petara jeneng wong bali lo kira mesti ini ono perkarane ono sabab sabab di opo pawatan ingat singklo sampun matu pilih kula sowan wonten ing Mataram tansah dipun tenges pun wadonaken menika pawadanipun perkara nggih nek Yai Adipati Gandang Waluyo yen kena tak kemotan jabelen kabeh kancam aja mbok bacut kenggonmu bakal bali lo kualake pemerintahan ing Kasultanan. Ayo, yang pancen ana rembuk iki padha dirembuk kanthi kang becik. Sira suwan bebarengan lawan pegagang mengko yen ana apa paksa sabiyantu lawan. Kados nggih menawi kados ngaten kula tuli medhar jawi mangke wonten barang suwan. Eh ngono. Tak nanti. Niki kados pundi marangka pepatih wonten ing Kasultanan Mataram menika sampun iki embret abuntut beduk kita panjenengan sira perkara cilik dadi gedhe mula kabeh mau aku nyengguyung marang panjenenganku aduh yen aku resuwan ana ing Mataram wis tak tindaki
Kumaha yen ono papane ono ing kadipaten Blambangan ora mung aku. Kowe uga kudu tanggung jawab tentreme ono ing kadipaten Blambangan. Kula mboten badhe wekas lan semlan pinungku dados cicing ayu ing kadipaten Blambangan. Daito teto iki kriwikan dadi grojokan. Wong-wong ono ing Kasultanan Mataram iki cepak-cepak prajurit Sinopati bakal gecak perang ono ing Kadipaten Blambangan. Pramula siagake kabeh prajurit ono ing Kadipaten Blambangan tungkul lakune patih ono ing Mataram. Saiki uga bisa miwiti. Wis tak gendau. Para tamtama. Hei, Sumadyo, Gusti Sanjata. Lumaksana Makito-kito, ambio! Tanggung! Ambio! Tanggung!